banjur apa? Saiki kowe bakal mati. Tiyang sae. Tiyang jujur. Den. Niku Patih Sengkuni sampun kecalan ingkang dadi kasektene. Werkudara kang kaya kowe. Tau perang ning saiki bareng perang delon ngedap-edap. Nek nggur Setyaki ae mbok mungsuhne aku kontal kaprapal. Ayo sing jarene sekti kaya Tugu Aja. Sing jarene sekti kaya Lintang Alian. Apa wae aku ora bakal wedi karo dapurmu Werkudara. Mati. Wah. Wah. Ya, Milia. Ayo. Ayo. Sirah, ya. Ayo. Good. Ayo, maju oleh. Ayo, nggawa gada sing luwih gedhe neh. Ora bakal wedi Sengkuni ora mundur. Taman Gada rujak pulu pedhot nyawamu mumbul ning Yomani. Elah. Gadamu iki gedhe ning lentruke kok ora wedi. Aya. Ayo, tamakno karo Sengkuni. Mati dening aku. Ora apa-apa, ya. Murine. Wong opo iki? Ayo. Urung tau ngerti kondangku. Angger aku arep kondang sithik mbok bumpet-bumpeti ayo terus. Tamakno nyang Sengkuni. Iya. Iki Patih Sengkuni, ayo kabeh maju. Nyawane kaya peret. Tibani kuku Pancanaka Ratu Mama. Tibani gada ora digawe rasa. Gong. Rene. Metu apa awake dhewe iki gara-gara yang kose. Napa Den? Sengkuni nyawane peret. Carane ngalahne piye? Bapakmu kon rene. Bapak sinten? Pak Barok napa pripun? Ora gorene bapakmu Semar. Sakniki. Ayo. Iki oh trondolo kecut enek wong leren barang kok dijunjung iki saka mburi sapa iki
Wah. Dempol. Sengkuni nyawane peret. Sengkuni punika memang sakti. Memang sakti apa? Tak jojoh kuku Pancanaka Ratu Mama. Tibani gada rujak polo ra digawe rasa. Sampeyan nek nganggo akal ora iso menang ning nganggo akal. Sampeyan napa mboten eling? Biyen nalika lakon Lengatala. Lengatala ya eling nggone Eyang Abiyasa. Nalika Lengatala kutah ing Jrambah banjur dinggo gulung patih Sengkuni. Lah niku panjenengan kudu waspada dinggo gulung Lengatala. Sak awak mblebek kabeh kena Lengataya. Mongko Lengatala punika yen sampun tumama ing badan saged ndayani kekuatan, Gus. Banjur carane piye? Enten saperangan sing boten kambah Lengatala. Gage duduhna. Sing ora kambah Lengatala niku manggen wonten ing Cantaka. Cantaka ya apa? Wadidang. Wadidang ya apa? Alah. Marwe mbok penonton saiki iki ora genah Wadidang apa Cantaka iki ora genah mar. Sing boten kena Lengatala niku mapan wonten Silet. Wah. Ora kandha mau-mau. Mang Jojoh pener nggen niku. Sengkuni dadi lan patine. Ayo arep kok kapakne ayo. Ora apa-apa, ora apa-apa. Sengkuni iki sekti le. Wah, iki marganing patimu. Aduh. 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 Aku kapake aku Werkudara. Petruk, apa napa? Iki nggon ndi iki? Wis gerang tuwa barang ora roh nggone. Jenengane lho. Wong nggone niku pun cetha, wis tuwek barang ora roh nggon ngonoan. Mang anu rodok plengkangne sithik. Dipelengkangne piye? Wah, Werkudara guyu ae. Plengkangne. Rodok dijunjung. Wah. Ki rada ngene. Ha, nggih. Pun ketok dereng? Durung. Wis ora aturan. Nek ora tak goleki. Nek nggih sih. Niku lho. Aweh kemaki. Iso
Anggon penerjojoh nggih niku. Sengkuni dadi patine patenane. Sengkuni. Werkudara aku arep kok kapake. Wis suwe anggonmu nyengsarake para Pandhawa. Lakon matumpa-tumpa kok sengsarake. Sing saiki antakamu kang ora bakal mbaleni urip meneh. Petuka Bathara Yama Dipati njaluka pengadilan para dewa. Kowe bakal gugur ning tangane Werkudara. Rasane kaya kutu ngising-ngising piye. Iki rodokno ngene lho. Oh, Petruk iki ngawur ae iki. Ayo, mati yo. Apa ya Mas? Kowe njaluk Raden Werkudara. Njaluk apa ya Mas? No, Raden Werkudara anu buka duren. Mas, kula nyuwun sing kaya Petruk, Mas. Yo, tak kei. Duren apa wong sik enek lomboke kok. Aduh, mati aku. Aduh, kula tiyang sae. Kula tiyang jujur. Aduh, kula tiyang sae. Kula tiyang jujur. Jujur apa? Saiki kowe bakal mati. Kula tiyang sae. Kula tiyang jujur. Den, niku Patih Sengkuni sampun kecalan ingkang dadi kasektene. Sampun panjenengan jojoh. Tartamtu kakiyatane badhe suda. Tak beset kelakon dadi awu kowe Sengkuni. Cangkem iki sing garai racun. Kowe kudu mati.
Apa pamanku Patih Sengkuni mati? Werkudara kang kaya kowe. Wis wani gawe pati ning pamanku. Aja kok sengguh Duryudana wedi. Kataka sak barisanmu. Nadyan Pandhawa isih genep 5. Kurawa wis entek tapis. Marganing patimu. Isih meger-meger aja kok kira kowe menang Gus. Maju rene iki Duryudana Adepana. Wah. Kakang Duryudana piye? Ayo adu dodo adu kakuatan karo Werkudara adimu. Ing kene bakal mbuktekke ndi kautaman lan kanistan watak iblis kaya kowe. Sing kok gugu mung kautaman lan dharma suci. Duryudana ora mandheg sepira ora mingsa gawe. Iki Duryudana ananing tekan perang Bratayuda jaya binangun. Yen watakku wis wedi aku ora bakal maju meneh. Ning nyatane Duryudana isih meger-meger. Pandhawa aja nganti ngukup Ngastina yen durung bosok kok rubung laler Duryudana. Saiki sing kok ndelke apamu? Duryudana bakal ngiris-ngiris para Pandhawa. Klebu kowe Janaka kembar lan Puntadewa mbarepmu. Sirahe bakal tak nggo gatheng. Sumbarmu aja macia-cia. Ya to yen kowe sekti. Ya to yen kowe kuat. Adepana Werkudara babuk-babuk. Duryudana mbarep kura ora trima. Negaraku wis kok jak-jak. Kuwata kaya bandeng kulitmu. Musuh Duryudana tugel gulumu. Ganjur pedhot ndasmu. Rame sampung aneng madyaning palakan topi tarmo suci munah katru murko ang awat sirna pakarti iblis
rambut tampo aneng matyaning palakan topi karmo Paroto yuto serno pakati dadaku tandingan. Gowo godo apa sakuat tanding. Kowe karo aku ayo tanding godo. Jupun gadamu. Durung krasa kesel ya. Jupuk godo. Wah, acur wandamu Werkudara. Wah! Wah ya. Wah! Ah! Ah! Gadamu luwih gedhe. Gedhiyon ora atos kaya gadaku. Ora bakal tumomoh karo Duryudana. Gage cacalen. Mati dening aku. Wat wat. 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 Wat.
Wene ana irek. Gadamu loyo. Yen wis nggo main pisan ya pisan aja ditetel-tetelno. Rodok entenono karo rokok-rokokan ku munggah neh. Aja ngoyo. Ayo, Werkudara maju. Aja kok pamer-pamerne nek gadamu iki gedhi. Gedhi kok kalah. Aku tak ambekan sedhela. Bratayuda ora kena nganggo leren, Udara. Ngesuk wae Kakang Kurupati. Gong. Kowe nang ndi, Gong? Aja ndelik terus kok, Gong. Nah. Lah sing nyeluk malah ora enek. Truk. Petruk iki nyeluk aku, tapi kok ora enek wonge, Truk. Wong ya sing nata anyar iki dadi ya kudu diospek. Mongko kudu cak-cek ya. Kene ngopo, Den? Waduh. Maine ora nganggo leren, Truk. Lah iya. Diparingi kopi napa pripun? Kopine wis sak gelas. Wis akeh. Apa ya, Truk, sing nggarai semangat? Apa digolekne anume apa piye, Gong? Sinden sapa sing paling ayu? Andamu. Apa digolekne Dewi Angin-angin? Aku jane pengen golek kuwi. Wong nomere iki wingi ra njaluk jane. Jane nek ngalor iso mampir. Pancen sing nggarai semangat ki ya nggur ngono, Truk. Lah iya. Kopi yo ki nek kaya sak drima to, ora semangat. Kopi arane bubuke. Nek aku ya senenge kopi susu. Kopine ngajak melek, susune ngejak turu. Ah iya. Der. Pilinganku gepuk godo karo Kakang Duryudana. Ya diwales. Nah digepuke ya males to, Den. Kono perange ngesuk. Aku nganti ra kober nyekel godo.
Lah nek ning tengah permainan lagi panas-panase ya ora kober nyekel, langsung ditamakne ngono ya iso. Aku yen prigel, nek ora prigel ya susah no. Sing musuhe meneng ae. Pola kaya apa ya wong iki meneng ae. Pancen penak ki musuhe ki nek sing durung pengalaman utawa sing wis pengalaman sisan. Kuwi penak-penake musuh. Nek pengalaman iso marahi awake dhewe, nek urung pengalaman awake dhewe sing marahi. Kuwi apa? Perang iki lho, Truk. Maju wis pisan meneh. Werkudara kok kalah. Yo. Sajake Duryudana ki ya sekti. Sekti no. Ratu Ngastina kae Prabu Duryudana dadi mbarepe Kurawa. Kae sektine kalintang. Kowe ngerti apa ora Dek lakon-lakon semono saiki nalaren gagasen. Yen Duryudana kae ora sekti ora bakal ngukui Praja Ngastina lan Indraprasta. Aku dadi Kresna mung dadi kusirmu. Aku yen mbok kon ngewangi terus aku ya ora bisa. Kowe wong pinter, kowe wong cerdas. Maju pisan meneh kalahno kakangmu Kurupati.